sholawat wong Gusti Allah wae sing partisipasi jawab muga-muga panenane kathah nganti kurang wadah Allahumma sing meneng wae awas muga-muga tangi turu tabrak kucing meteng Allahumma awas sholawat ayo sholawat wong malaikat wae sholawat sapa sing seneng maca mesti bakal entuk syafaat lan slamet donya akhirat NKRI harga mati sholawat sampai mati tobat sebenarnya